Salintri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok, si HP tok sing delay lha iki delay saiki. Wong wis rampung wis joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Ya ampun, ada Om Kuntet. Om Kuntet. Nduk. Nggih. Pripun kabare? Alhamdulillah aku baik. Iya. Saiki pun kelas pinten? Aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Anjane cah cilik, Rat. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh, Om Kuntet, tadi kesini jam berapa tadi? Oh, tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Oh, jam 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh, begitu di situ tadi ya macetnya Iya, di apa itu di Ume. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu Bangjo itu. Iya, lampu Bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya, Udah tadi di sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percaya juga. Iya. Gimana tadi udah itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh, naik mobil Makanya macet perjalanan saya tadi. terlambat. Iya. Tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Ada di terminal aku. Ya ampun, ada caprocel. Ya ampun, ada caprocel. Aku gemes deh. Gemes. Gemes loh. Wajahnya gemes. Apa? Rene. Bocah iki gendeng Susi. Gendeng piye? Harus dibawa ke lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang ini wulan, pirang-pirang ini tahun, 2 tahun toh? Iya. Ora cedhok awakmu iki saking kangene. Saking gemes. Wis berdiri. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh mbak iki namanya. Iya namanya Cok Percil itu ya. Iya. Apa? Ngomong tak dianting kempos we. Apa? Kok iso Salah ya? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya, Oh, ndak pantes no. Lek iya mbak mas-mase kae Kalau enggak itu sama Iyang. Perbedaannya gitu, apa, Nduk? Kalau Mas Percet dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Perbedaannya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nek Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anak yo ngene iki Iya lho, ya Bos. masa ya kate dijelasne lah. Ora usah dijelasne aku karo Kuntet anjane keluarga toilet. Dadi kok ngono ki lah. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. Iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho tak omong. Anak sampean kan ganteng. Sampean kan ganteng. Iki lek karo adik ini saya anggap niku adik kula piyambak, anak kula piyambak sebab mulai kecil
sampai sekarang sudah menjadi agak besar itu iki SMP sakmene lah SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Cilane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi ya ya toh. Yen Didusi. Iya Didusi. Dicawiki lek aku ee. tondone apa tondone? Enggak terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak Padahal bekas ee lho kuwi. Lah Saking sayange mbek aku. Kene aku jarine roti. iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1 SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa Nduk Nika? Oh iya, harapanku untuk Iya. SMA Negeri Nganjuk 1. Semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua. Amin. Tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses. Amin. semua. Amin. Amin. Gendut nikan Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Nika ya, Sar. Iya. Gamelan apa Eh, musik? sama denganane tahu duet karo nikan ya? Iya, ning gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kae? Cakra kembang. Dewa Cokro Tresno. Kembang karo Tresno. Dewa Tresno. Lah sing duet iki to. Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sama teman. Hei! Silap. Beda, Bang. Sing gawe saos aku. Ayo, Duk. Ngene, Nggih. Duk. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, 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 Biar oke, anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap, betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Dulu. Oh. Nih yo. Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang Lagu sing viral saiki lho bocah milenial roh ku lho. di TikTok Perahu juga layar. Apa? Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas? Metodasi. Ya. Ya Bukan nadanya Mas. Top-topan Nadanya, itu kan ada toh. Oh top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. Wih, terus nek Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Hati kula acur-acuran. Kene iki pakai suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ono sing ngongkon abot sanggane aduh aku angel move on iki lho bocah nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya Oke, Oh siap. iya Bu iya. iya. siapa tadi Iya, iya. naik panggung mari ngene Oh, gitu. ini biar Siap. demikian dulu top-topan ya Dek, ya Top-topan, Dok. Oke. yuk top-topan masih bersama Niken Salindri 3, 2, 1 Bersama Asta Brata. Oli Suka. suka-suka
ampun adik-adikku. Hati kula pun rasa sakit. Ayo terus. Don. Top-topan Zaman sing gampang rusak hatiku. Luar biasa. Emang yang bagus itu rapnya deh. Oh. Dari rapnya itu luar biasa. Si. Kula pun Sik. angkat tangan. Sik, iki sapa iki? Iki wong apa setan? Kula tak pilih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin. Nyuwun sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke ngati iki ketok. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun Iki ketoke kok Masya Allah ya Allah. iki wong apa setan? Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapo. Kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Aja ngobinjai. Tanduran gedang tek. Ngene wis karo omeh. Aja cecek-cecek Rapono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Juk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasé benten, Mas. Eh. Jenengan kelasé teng Mlebet, kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Halah perkarane namung sepele lho. Apa? Perken apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Wis laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya. Kowe Wong stres. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel Kepanggih teng perapatan kula dibel din ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kowe telpone ra duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang kok Namane. Injih dipun tepangaken Ya. nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Ji. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki itu madosi sederek kula. Sinten? Sinten niku? Goleki dulure sampean. Nggih, Sinten? Sekolah ning kene. dados guru. Oh dadi guru. Sinten. Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur. tasik sederek. Terus masa lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Google, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho. Lho. Sing ndi kok?
Loh, Sik to ngenakmu kok iso rene gitu. golek sinyal. Kok sinyal kok. Nembang apa Mbak Yu sama sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA, Nganjuk. SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan Loh, aku ki takon. takon menteleng. Takon ora menteleng kok rumah saya koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang gini. Ji. Pamerkan. Ansal nggih. Oh boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wes bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah, murid teladan. Reputasi opo? Pak Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik? Pak Abos ya. Pasti bose SMA siji ki yo Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik kok Malang rumah saya kowe. Eja pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Nembang. Malah Pasti nembang iso ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Nah, selindro ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tintingane. susah tak dihanting kempos ya kemalan karo saya. Ayo. Iya, Mas. Kuwi dari selindro itu. Selindro. Nah. Iya apike suarane. Urung, apike. Dok, urung. Kuwi lek geblak akeh apik, urung. Mas, Om Kuntet, Niken Salindri. Asia bosku. Carane sponsor lho Pak Barok. Kok iso kok mak bareng ora? Bapakmu. Asik. Ciro lupa kula pun angkat tangan. Atipun acurat-acurat kula tak. Ya ampun, Adian. Hati kula pun rasa sakit. Ayo terus. Dun. Top-topan Jangan sing gampang rusak hatiku. Luar biasa. Emang yang bagus itu rapnya deh. Oh. Dari rapnya itu luar biasa. Sik. Kula pun Sik. angkat tangan. Sik iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Iki perjanjiane tirose namung Cak Percil
kalih kula Kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Duka, Niki duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke kok ngati iki ketoke. Rene Pak, Rene mriki. Kula. Mriki. Iki ketoke kok Masya Allah ya Allah. Iki wong apa setan? Wilujeng siang macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapo. Iki kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Aja kowe binjai. Tanduran gedang tek. Kene wis karo omeh. Aja cecek-cecek lakono. Wes ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Njuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasé benten, Mas. Jenengan kelasé teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Halah perkarane namung sepele lho. Apa? Kan apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Wis laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya enak. Kowe Kowe wong stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Asop. Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel kamu sih. Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kuwi telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang opo Namane. Injih dipun tepangaken Ya. nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Ji. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki tu madosi sederek kula. Sinten? Sinten niki? Goleki dulure sampean. Nggih, Sinten? Sekolah ning kene. dados guru. Oh dadi guru. Sinten. Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur. Masa sik tasik dulur. sederek. Terus masa lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Bigel, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho. Lho. Sing ndi kok Lho. setok enakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Kok sinyal. Nembang apa Mbak Yu sama sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan kok. Aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora lah menteleng kok masa koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Ji. Pamerkan. Angsal nggih. Oh, boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wis bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah. murid teladan. Reputasi opo? Pak. Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik. Pak Abos ya. Lah pasti bose SMA siji ki yo Pak Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi.
mbok wolak-walik koyo Malang ngono Mas aku ya. Ejal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Hei. Nembang. Malah Pasti nembang masa ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Ah, selindro. Ya. Ya jan nembang isa apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tindingane. susah tak dianting kempos ya kemalan karo Mas. Ayo. Iya, Mas. Kuwi Dari selindro iki Selindro. nah. Iya apike suarane. Urung, apike. Nduk, urung. Nduk, urung. Kuwi les geblak kagek apik, urung. Mas. Iki nek iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Nyapa? Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan antu Mas, anak tiriku to Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan anak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lah sinten? Iki iki namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki Mbak Anya layangan putus. Oh, lho. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film layangan pedot niku pun Layangan gak Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tebang. Ayo, Tentang tebang. sih. Ayo no. Tintingane Mas. Wes ki lho. Oh, baik, Mbak. Nah, neno no. Nanane. Wis ane. Simper ledang ler ananda nyempeng marang asa sondir cinde angore rek kopi rasa jamang kalaku ile katon lembeane meraga sinter ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jemengkel adu wile katon lembe ane maraka simper ledang ler ananda nyempeng marang asa sondir cinde angore rek kopi rasa jamang kalaku ile katon lembeane meraka sinter ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jemengkel adu wile katon lembeane Meraka simpir ledang ler angadang Selawi 26. parang asa sonde cinde angore rek kopi rasa Oh
jebul. Yuk, sekali lagi. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk anakku Limbuk, piye yung ana dawuh apa? Dikendoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang Gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe. Ngono ya, Mak. Heeh. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wah, ngono. Cara menungso umur 41 ki umur sing menep
Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin. Amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang